Qala Hakim bin Hazam bayatu bayat ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna anla akhara yen ora mundur sapa ingsun ila ka iman angin ngadeg suma faqaha papaya aku mengko bayat ing niku lho Hasim sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam suma faqaha mengko nuli ngerti sapa si Hakim wakamulanan sempurna apa imanuhu imane Hakim ba'da zalika ing dalam sause mengkono-mengkono ba'da zalika ing dalam sause mengkono akhara ka iman la akhara ila ka iman palama kana asujud indahum huwa muntahal mazillati fala makana maka dalam marikalane ana apa sujud indahum indalem mungke wong Arab iku huwa muntahal mazillah nggon katoke asor waddoati lan ya asor umiru maka den perintahkan sapa Arab pikiran sujud liyang kasira supaya cantok pecah hancur bidzalika keran mengkono-mengkono sujud apa khayala uhum sombongi atau gumedini wong Arab wayazula lan supaya ilang apa kibruhum ya gumedini wong Arab waya sakira lan yen dadi tetep apa atawaduk fi qulubihim ing dalem atine wong Arab kata yasira apa perlu wabihi lan kelawan sujud umira den perintahaken apa sairul khalq sapa sairul khalqi sakarene pira-pira makhluk fa inna ruku' wasujud wal musul ka iman wal amal alladzi yaqtadi tawaddu iki iku musul pemuul musul iki menjelaskan masalah tata carane ngilangno tawaduk dari sisi amaliyah. Diwinginane diaturaken tentang tata cara sujud, tata cara menghilangkan takabur dengan cara ilmiah. Tata cara menghilangkan takabur dengan cara ilmiah geniku digengken angen-angen digengken angen-angen kongkon merdi-merdi kongkon mikir-mikir tentang diri kita sendiri itu siapa, mulai dari urusan awit lahir sampai sampai mati, terus sampai di akhirat, agar supaya kita niku
ngerti siapa diri kita dan ngerti pangeran kita, akhirnya gelem tawadhu. Kedua, tata cara dengan terapi. Nah, untuk terapi gini kula lan panjenengan diperintahkan untuk sujud dan meresapi adanya sujud, meresapi adanya rukuk, sehingga kula lan panjenengan merasakan, menggambarkan tentang keasoran kita di hadapan Allah dengan rukuk dan sujud, terus dijadikan akhlak bersama siapa saja, kapan saja, di mana saja, akhlak rukuk, akhlak sujud kita laksanakan. Niku sing dalam secara amaliyah. Mulane diaturaken walam yatim matawaddu ba'dal ma'rifah ila bil amal. Setelahnya kita mengerti tentang perintah tawadhu, tidak akan pernah bisa terrealisasikan kecuali kita dengan mengamalkan. Walidzalika umira al-arab alladzina takabbaru 'ala Allah wa rasulihi bil iman wa bisolat jami'an. Karenanya orang Arab yang sedang takabur, yang sombong, yang congkak oleh Allah diperintahkan iman dan perintahkan sholat. Jadi kalau Gusti Allah diperintahkan untuk iman dan diperintahkan sholat. Kenapa? Wakila as-sholat imaduddin. Karena sholat itu merupakan tiang agama. Sholat itu adalah tiang agama. Kapan-kapan orang itu bisa menggambarkan di dalam masalah sholat, maka agamanya akan kuat. Tapi kalau orang tersebut tidak bisa menggambarkan di dalam sholatnya, agamanya yora kuat. Apalagi orang gak sholat. Nah, digambaraken ini kayak gini, kita nyekel botol niki, iman rukun Islam iki ana 5, lek kita gak nglakoni siji, haji ngoten sik rada kuat. Gak nglakoni zakat niki sik rada kuat. Gak nglakoni poso sik iso njekel. Tapi karek loro niki lek gak nglakoni salat ceblok niku imane punan. Nah, gak nglakoni salat apa maneh lek karek siji nggone saged punan. Berarti mek karek syahadat tok niku kuntil-kuntil. Ngoten. Dan di dalam sholat ada asrar, ono siri-siri diantarane ini ku perintah rukuk, perintah sujud. Nah, perintah rukuk, perintah sujud. Karenanya sholat diarani imadan. Wa min jumlatnya mafia minatawaddu bil musul qaiman wa birukuk wa sujud. Lah, di antara nih jumlah tawaduk di dalam sholat, nggih menika kita diperintahkan dengan menggambarkan karo ngadeg, terus juga dengan rukuk dan sujud. Ngadeg, rukuk, sujud, ngadeg, rukuk, sujud. Jadi mari ngadeg, rukuk, terus sujud. Niki merupakan gambaran kita, merupakan pedoman kita, utawa napa istilahnya, merupakan ajaran kita untuk menggambarkan sujud niku wau. Untuk menggambarkan tawaduk kula lan panjenengan. Lho, kenapa kok iso gambarno tawaduk dengan cara itu? Karena sejarai wakot kanatil Arab qadiman
yaknifuna minal inkhina fakana yaskutu min yadil wahid fakana yaskutu min yadil wahid sautuhu falayan khani li akhdihi. Kita tahu bahwa sombonge wong Arab niku, dia itu sampai enggan untuk merkungkung. Merkungkung. Kalau memang ada apa namanya pecute niku jatuh saka tangane, maka dia tidak akan pernah berani njoko. Gak wani merkungkung untuk njoko. Dan ketika serompete niku atau sandale niku pedhot walayang kisurok sahu mongko ora gelem ndingkluaken sirah. Krana niku merupakan gambaran mengungkapkan rasa hina. Dilek wong ndingklukno sirah niku berarti wong ngasor. Mulane ora wani. Lajeng qala Hakim bil Hazm, karenanya Hakim bil Hazm baiat kepada Rasulullah ala akhara qaiman ala la akhara ila qaiman. Niki dia tidak akan pernah menawa niku jenenge mundur kejaba karo ngadeg. Kejaba karo ngadeg. Niki untuk menunjukkan, menggambarkan hal yang menggambarkan tawadhu. Fabaya'u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya baiat, aku terus kali Kanjeng Nabi dibaiat. Ya wis lek pancen kamu ingin yang semacam itu. Suma fakuha imanuhu wa kamula imanuhu ba'da dzalik. Mulane setelahnya melakukan semacam itu akhirnya dia betul-betul tergugah imani iso sempurna temenanan karena menggambarkan rasa tawaduk niku wau. Adi salawise ngraktekno nangge tawadhuke niku akhirnya betul-betul tergambarkan. Bon. Fala makana asujud intahum muntahal mazillah. Mergo saking napa niku namine fala makana asujud intahum wa muntahal mazillah. Krana menurut wong Arab niku anane sujud
anane napa niku wau rukuk lan sujud itu adalah katok-katoke asor, merupakan hal yang sangat jelek, yang sangat napa niku elek, yang menunjukkan keasoran. Akhirnya Allah Ta'ala memerintahkan mereka untuk sujud. Di indahum ta'alatilah wado'ah umiru bihi, diperintahkan untuk sujud. Loh, kenapa kok diperintahkan untuk sujud? Agar supaya betul-betul merasa napa niku, agar supaya betul-betul pecah atine, nelongso, hilang khoyalaknya, hilang kibirnya, dan tawaduknya bisa menggambar, bisa melekat, tergambar pada hatinya. Niku karepe di dalam hikmai sujud, hikmai napa niku namanya, hikmai rukuk tengriku. Makanya ketika kita rukuk, ketika kita sujud, dalam hati gambarkan atas kerendahan kita, atas keasoran kita, atas kekurangan kita, sehingga lama-lama terlatih akan menjadi hilang. Lajeng wabihi umira sairul khalqi, karenanya dengan rukuk dan sujud itulah makhluk kabeh diperintahkan. Fa inna ruku awa sujuda wal musula qaiman. Musul niku ngadeg di hadapan orang. Wal musul niku qaim amamal muhakkamah, ngadeg di hadapan orang besar. Musulun amal muhkamah ay al-qiyam, musulun baina yadaihi, madhep aku ngadeg di hadapan orang. Niku termasuk tanda tawaduk. Adi contone lek ana wong kate metu kita ngadeg, ana wong teka kita ngadeg, niku rusa tawaduk. Ngadeg ana ngarepe wong mulya, gambarno nih al musul benayateh niku maknane. Musul niku al qiyam ay musulun amamal mahkamah, berdiri di ngarepe wong akeh. Niku termasuk ungkapan tawaduk. Dilek sampean ana wong daya terus sampean ngadeg, ana napa niku wong teka sampean ngadeg, niku menunjukkan rasa tawaduk. Akhirnya ini Quran wal musul kok iman, wal musulu lan gambaraken kok kena to ngadeg kok iman kali ngadeg jejeg. Iku wal amalu amal alati kang yaktahi kang natapi ngamal apa tawaduk. Dadi ora gur ngadeg tok, ngadeg dik ngarepe wong. Ini ku yang biasa digambarkan di masyarakat kita. Kalau ada orang datang terus kita berdiri, niku menunjukkan rasa tawaduk, merasa asor. Jok sampai ana wong teka terus salaman kita karo lungguh, niku menunjukkan tidak tawaduk. Ngoten lho. Ati ora ya bener iki maknane ngadeg, tapi lek dimaknani ngadeg ngoten tok kita ora pati paham ya. Tapi lek ngadeg ning ngarepe wong, kuwi piye to ngadeg ning ngarepe wong kok anu? Menghormati wong niku maksude. Niku sing dimaksudaken iki ngoten niku, ora terus kok ngadeg iso dadi tawaduk iki teng pundi ngoten lho. Lah iki ngadeg mari rukuk, ngadeg mari sujud niku termasuk bagian tawaduk. Sampeyan mari lungguh terus ana wong sampeyan ngadeg menghormati orang, niki termasuk bagian tawaduk. Saged paham? Niku sing dimaksudaken musul itu ngriku. Lah
rukuk, sujud, musul ke iman, niku menghormati orang, di hadapan orang kita berdiri, niku adalah amal sing marakno tawadhu. Niku ya jarang sulit niku kita mengamalkan yang semacam itu. Ana wong terus langsung ngadeg walah sapa kae. Ngono ya. Rene. Lha niku. Menunjukkan dae ngetokno leke gede ngoten saged paham. Niki barang niku abot niku. Ngadeg niku nggih. Abot ora? Lek ngadege gak abot, tapi ngadep kan niki abot niku dipeksa. Wa biru mira sairul khalqi ngeten niku. Masyaallah. Wa kadzalika man arafa nafsah. Wa kadzalika mengkali kaya mengkono-mengkono al amal ala yakta ditawaddu, amal sing marakno iso tawaddu. Manutai wong arafa kang ngerti sapa man nafsa ing awak iman. Fal yandur. Mongko ngangen-ngangenno sapa man ulama sakabehane perkara yataqadahu kang netepaken ing ma wal kibru minal amal fal yuwadib. Ani sampan roh awake ndoen apa saja yang mengakibatkan sombong, perbuatan apa saja sing marakno sombong fal yuwadib, mongko becik ngajekono sapa wong ala nakidi. Jadi tidak hanya sebatas niku. Ala nakidi ngatasi sewalike ma yataqadahu. Tidak hanya rukuk, tidak hanya sujud, tapi apa saja yang merupakan perbuatan yang menunjukkan kesombongan seseorang, keangkuhan seseorang, lakukan sebaliknya. Termasuk nyegreng-nyegreng, nyentak-nyentak. Ini kan ya menunjukkan hal yang menjadi tuntutan kesombongan. Lakukan sebaliknya, jajal boso, nangge bocah cilik boso. Ini termasuk cara pengobatan sombong. Kalau panjenengan ngenyek nangge uang, remekno nang uang, itu kan merupakan lambang kesombongan atau hal yang menunjukkan kesombongan. Maka fal yuwadib ala nakidihi. Saat ini ganti khidmau nangge wong sing panjenengan remehno iku. Aunggulno dheke, unggahno dheke. Lek panjenengan biasa ngenyek, jajal saiki golek ana keapiane elemen. Nah niki jenenge fal yuwadib ala nakidihi. Paham ya? Nanti apapun, nanti tidak hanya rukuk, tidak hanya sujud. Kalau digambarkan di atas, hal yang bisa menyembuhkan sombong niku rukuk dan sujud, dikarenakan sejarai wong ngarep niku enggan untuk rukuk, enggan untuk sujud, sampai-sampai kalau pecut jatuh itu aja gak berani dia merkungkung, gak berani. Sandale pedot itu gak berani merkungkung. Kenapa? Karena itu lambang keasoran, kehinaan. Maka diperintahkan untuk melakukan semacam itu. Kalau panjenengan pakai sepatuan iki marakno lambang keengkresan, kesombongan, saiki ora sandalan jajal ngoten ya. Ben ketok lek asor. Niku. Mulane Syekh Abu Yazid Al-Bastami niku dipun sawani kali santrine. Beliau matur, kanca-kancane kok lho niku sik beguru ten panjenengan 3 tahun, 4 tahun kok niku pun midhap-midhapi nduwe keramat kaya ngoten. Lah kula niku pun khidmah ten panjenengan pinten-pinten tahun. Kok panggah ngeten mawon. Ora ningkat-ningkat ora nek rasa tambah khusyuk barang kok mboten ngoten napa to iki.
Napa saged kula kaya ngoten? Iso. Tapi abot. Syaratnya abot awakmu ora kuat. Pun pokoke kula saged kaya ngoten niku napa pun akan saya lakukan. Ora kuat awakmu. Pun kiat-kiat iki, saestu kiat. Lo lakoni pun apapun yang terjadi. Ya wis. Saiki awakmu nganggo celonoan cekak. Sarungmu dikalungno. Terus nggawa kacang. Mlaku nang tempate santrimu kono, di pondokmu. Nah, terus arek cilik-cilik kandhanono kongkon nyawati awakmu. Golek sing nyawati kok kei kacang siji ke kacang siji jajal. Wah, culik ngene yo. Jatuh. Lah iya ora kuat to kowe. Lha niku lek sampean saged kaya ngono ngrasane ngilangi awake. Panjenengan kowe gak is kuat kaya ngono iku mergo ndek atimu sik duweni rasa mulya, sik duwe rasa hebat. Niki ilang ngono, cek ora sombong. Waduh kok wabut temen tuh. Nah niki lho. Ajal kiai wis marah-marah kan lah sekarang gawa sarung blek. Wani enggak? Ngoten lho nih. Nah, mulane lek panjenengan ningali kaya Mbah Dim ngoten niku biasa klambenan anu iki lengane tugel niku biasa kemwelek nggih biasa. Nang ngarepe sinten mon ya biasa padha ae. Lah niku nglatih, niku wonten iki. Yes. Latihan gak sandalan. Nah, nang ngarep-arepe santrine ngoten niku lho. Niku wani apa ora? Saged paham. Fa inamu ala calatatimu illa bima yunakitu dak. Nambani niku ora bisa sempurna kejaba tombo niku bertentangan dengan penyakite. Lek penyakite panas ya kek ana adem, penyakite adem kek ana panas. Penyakitnya niku krana rumangsa mulya dadekno kamu sing asal. Lah apa? Ya delok biasa niku apa ngoten lho. Biasa mobil wabik terus saiki ganti mobil welek ning ngarepe wong anu kae wani pura kaya ngoten lho. Niki misale ngoten niku anune. Nggo sepeda ontel wek krek ngoten niku. Niki bagian daripada niku. Bun. Kata yasiro sehingga dadi apa tawaduk lau marimon ku khulukon. Sehingga tawaduk niku akan menjadi atau sairul khalqi kena niku. Kata yasiro apa tawaduk lau maring sairul khalqi iku khulukon. Menjadi budi pekerti, akhlak atau sifat yang mengkristal sehingga tawaduk itu mengkristal di dalam hatinya. Bercongkol pada hatinya terus sampai dia merasa betul-betul merasa rendah. Orang merasa rendah bukan berarti orang rendah. Orang yang merasa baik bukan berarti orang baik. Urusan baik dan tidak bukan perasaan. Tapi yang diperintahkan kita merasa rendah. Namun merasa rendah bukan karena rendah mergo melarat. Nah, colek niku malah akeh niku sing niku. Merasa rendah mergo alah ono wong sugih aku melarat. Jangan itu. Kalau itu bukan bukan kesombongan yang perlu bukan kesombongan atau bukan tawaduk yang perlu dikembangkan. Malah justru panjenengan tawaduk karena harta niku hilang 2/3 imannya. Niki sing urusan agama. Urusan agama. Lani sampai Abu Said
Syekh Hasan Basri dawuhaken ini la tusallu khalfa man lam yaktalif al ulama. Kuwi ora usah jamaah nang wong sing ora tau gelem sowan nang kiai. Ora tau gelem campur karo kiai, ora tau sowan nang kiai. Krana ngrasakne nuduhno lek dhek kesombongannya. Ojo sowan nang wong sing ora tau gelem sowan nang kiai. Lha ngoten lho dawuh Syekh Hasan Basri enten Ihyae juz tunggal dalam waktu salat. Fa inal quluba maka temesune pira-pira ati iku la tatakhallaku, ora dadi nyandang akhlak apa si kulub bil akhlaki kelawan akhlak al mahmudati kang den puji apa akhlak ila bil ilmi wal amali jami'an khalis kabehane. Hati seseorang tidak akan pernah bisa berakhlakul karimah, berakhlakul mahmudah kecuali satu dengan cara mengetahui ilmu. Nek ora duwe ilmu bukan iso berakhlak. Nomor loro dengan amal. Berarti keseluruhan jami'an ini enggak bisa dipisahkan. Ilmu saja tapi tidak diamalkan enggak akan pernah bisa. Amal tok kan didasari dengan ilmu juga enggak bisa. Buktinya kita latihan tawaduk dengan rukuk dan sujud sudah bertahun-tahun. Padahal setiap satu hari niku kita latihannya sudah 51 kali. Ora sithik sedina. Karena setiap sholat itu satu rakaatnya 2 sujudan, 1 rukuan, 3. Mongko sing wajib salat niku 17 rakaat. Lek 17 rakaat kali 3 51. Nggih bener ya? 51. Loh. Kenapa kita lakoni satu hari, satu malam 51 kali dan bertahun-tahun. Tapi tidak pernah kita ada getaran terus ngerasa tawaduk, ngerasa rendah, ngerasa asar. Kenapa? Karena ngamal notok tanpa didasari ilmu. Di dalam rukuk, dalam sujud kita tidak bisa meresapi karena nggak ngerti rahasiane rukuk, nggak ngerti rahasiane sujud. Sing dibahas sujud niku kudu tetepno anggota 7 mek ngono bersamaan. Dan diam dengan biqadri tumakninah. Tumakninah biqadri subhanallah. Dalam rukuk kudu merkungkung seakan-akan kasofihatin wahidah, kayak satu papan. Dan tangannya merkungkungannya bikhaisu balagha yadahu rukbataihi. Sekira tangan ini ku sampai datang bengkul niku sing dibahas tata carane. Tapi asrar salat, sirine rukuk, sisine sujud ndak dibahas. Atau dibahas tapi enggak diresapi. Enggak diamal. Ya tetap mulane sampai bertahun-tahun walaupun salat ya tetap enggak bisa hilang rasa tawaduknya. Rasa kesombongannya sehingga menjadi tawaduk. Niki. Kuncine niki. Fa innal quluba la tatakhallaku bil akhlaqil mahmudah illa bil ilmi wal amali jami'an. Tidak akan pernah hati bisa menjadi berakhlakul mahmudah kecuali dengan ilmu dan amal, dengan